Kanggo leren dhisik ya, Nduk. Iya, Pak, iya. Wah. Jan wayangan cara saiki iki nek dipadhetke sore ya ngrekoso, nek ora dipadhetke sore kok engko bengi iki ndak ya wis ditinggale nonton. Iya, Pak, iya. Puji syukur marang ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ya, Nduk. Dene kelungguhan bengi iki aku lan kowe bisa sowan ening halaman Pondok Pesantren Mangunan atau Pondok Al Bukhari ing Desa Tulung, Kecamatan Sampung, Kabupaten Ponorogo. Iya, Mak, iya. Iki janjane rak ya pepundenku Bapak Ibnu Alfandi nggone paring dawuh ki ya wis sawetara wektu, mung gandeng penyesuaian jadwal mula ndek mben ki rada ganti tanggal Ngono. Ya, ning ora dadi baya pengopo, Nduk. Ya jer nyatane ya bab-bab sing kaya mengkene iki lho sing bisa nuduhake kaya ngapa to ing antarane kawula kelawan Gustine, ya kuwi ngantarane para masyarakat konstituen kelawan para wakil-wakil iki bisa nyawiji. Ngono. Ya, iki ya makarya sesarengan karo Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Ngono. Ya, iki pancen dina-dina iki Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur iki lagi getol, lagi menggalakkan apresiasi terhadap para seniman kreatif ing Jawa Timur. Ngono ya, Mak. Ya, mula ora omong ing Ponorogo, kabupaten-kabupaten liya iki sing ana wilayah Jawa Timur ya nganakake kegiatan-kegiatan sing mengkene iki. Yen ning Ponorogo bengi iki sing wayangan ya ing Mangunan kene, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya. Ki awake dhewe sowan genep iki saka laladan Ponorogo wae. Lah iya, aku ki ya gumun lho, adate para dewan-dewan ki nek ngersake wayangan ki njupuk dalang-dalang saka luar kota, kok iki trimo dalang lokal. Iki kok ora perkara trimo karo ora, ning panjenengane nek arep tak sebut bapak ki isih ketok enom banget. Nek tak sebut Mas ku ndak kok kurang ngurmati nih. Bapak Ibnu Alfandi iki pancen cedhak karo para konstituene, karo para masyarakat utamane ing Ponorogo kene, Nduk. Mula panjenengane mengambil kebijakan menggunakan potensi lokal yang kira-kira sing kira-kira ki iso migunani karo para masyarakat ing Ponorogo. Ngono. Iya. Panjenengane iki jeli melihat bahwa rombongan Sanggar Badranaya iki kabeh seniman-seniman muda kreatif ing laladan Ponorogo. Mula ora sah adoh-adoh, cukup saka potensi lokal Ponorogo wae. Tepuk tangan untuk Pak Alfandi. Luar biasa. Tenan aku lagi iki kok ngerti ana bapak anggota DPR ki sing kersa memaksimalkan potensi lokal kok, nduk, tenan acung jempol untuk Pak Alfandi. Isih enom bagus, wah, ternyata bisa sedemikian rupa mewadahi potensi-potensi seniman muda Ponorogo. Go ngaturake gunging panuwun marang Dinas Kebudayaan Pariwisata Provinsi Jawa Timur, para kanca-kanca kabeh sing wis kepareng nyengkuyung. Ngono. Ya, ki rombongan pengrawit saka Sanggar Badranaya komplit, sindene 1 2 3 4 5 6. Sindene kok beda karo badatan, Mak. Iya, ayo khusus pancen nggone iki nggon halaman pondok kok ya kudu menyesuaikan. Ngono. Iya. Iya, Mak, iya. Wektu kanggo manembah marang ngarsaning Gusti Allah Subhanahu wa taala ki sing wajib limang wektu: sadurunge plethek ing surya wektune subuh, tengah dina bedhug ndrandang antang-antang kae waktune salat duhur, yen srengenge wis nglewang ngulon nindakake ibadah salat ngasar, ambles suruping surya kae banjur manjing wektune magrib. Wondene bubar magrib nganti ndungkap gagat rahina ki wancine nindakake salat isya, aja nganti keri. Wajib kuwi wis perangane genah, hukume wis mesti, mula aja nganti ana sing ketelisipan. Yen to kepepet ing wektu bisa dijamak lan liyane. Ngono ya, Mak. Iya. Wah, tenan kok bombong rasane atiku ora kaya bengi iki. Ya lagi iki lho wayangan ning nggon pondok. Ngono. Iya kene iki adate nek pendak taun ki pencak dor, Nduk. Kok ngono? Iya. Wong kene iki pancen kondang wit biyen nek pondok Mangunan ki pendak taun kuwi nganakake kegiatan pencak dor. Lah iki kok dengare ndo nekake yoga karo sinden. Ayo pancen mujudake apresiasi yang luar biasa kok. Ki bengi iki ya dirawuhi para pepunden lho, Mak. Sapa? Ibu Ketua Komisi B saka DPR Pusat mau yen ora kleru. Pak Alfandi karo rombongan DPRD Jawa Timur. Banjur ana Pak Ibnu Multazam. Dek mben sing dawuh pisanane ya Pak Haji kok. Ngono. Iya. Wah, jan beliaunya iki nek nyang awake dhewe rumangsaku luar biasa kae, ora mung nyang awake dhewe. Marang kabeh para masyarakat Ponorogo beliau luar biasa. Uga dirawuhi Bapak staf ahli pepundenku Bapak Seni. Ngono. Iya. Uga dirawuhi Bapak Ketua DPRD Kabupaten Ponorogo Pak Wi, Pak Dewi Agus Prayitno. Ayo ning panggilan akrabe lak Pak Wi ngono. Iya nek biyen, saiki ya wis beda. Iya, Mak, iya. Lan akeh para pepunden kabeh kang rawuh, utamane keluarga besar Pondok Mangunan Tulung Sampung. Ngono. Iya. Nduk, iki uga digiarake secara live streaming. Ngendi wae Mak sing live streaming akeh iki saka channel Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Provinsi Jawa Timur. Terus uga wah isih akeh liyane meneh kok ya. Ki rombongan kanca-kanca sing ngeling ya akeh. Iya ora apa-apa. Ki sangka Jupe Multimedia Record uga nggiarake live streaming. Eka Jaya TV Tulungagung banjur kadang Sapu Jagat News saka Blitar ya nyiarake secara langsung. Ngono ya, Mak. Iya. Lan iki sindene iki tok mening-mening damis-damis. Kebayak menyesuaikan lire kepiye? Warnane ijo. Warna kebesaran. Iya. Iki disengkuyung karo Yuseli Kebayak. Iki adate iki sok kelalen lah, aku ora ngatur kene iki tak dhisikke. Ngono. Iya. Ditepungke nduk sindene. Cacahe ana 6. Ya, wiwit sing saka sisih kono iki ngendi Mbak Mike? Lor iki. Sangka lor dhewe kepala suku rombongan sinden Badranaya. Kok kepala suku? Iya. Bu Sumarti. Lah sing kidule kuwi Wakasu. Kok Wakasu ki? Wakil kepala suku ngono lho. Sapa? Kuwi Mbak Dwi Lestari. Sesuk ada jitluk Dwi Wakasu lho, engko ndak malah saru. Iya. Iki ya mujudake seniwati handal sing mijil saka laladan Kecamatan Sampung. Lho, apa iya, Mak? Iya. Asli Sampung. Made in Ngudal. Ngudal Pagerukir. Mbak Dewi Ngudal. Iya. Nah, kene iki jane ya ana dalange lho, Nduk, tulung kene iki. Sapa? Dik Mansur. Nek ra salah ki ya alumni Mangunan kene kok. Sanawiyah Mangunan mbok menawa. Iki banjur saiki nerusake pendidikan ana SMKI utawa SMK 8 Surakarta. Ngono. Iya. Wis pirang-pirang tahun sinau ndalang ning Sanggar Pasupati nggone pake dhewe kono kidul kono kok. Ngono. Iya. Mula ya aku kapan dina kae taun ndek ingin nek gak salah kono tulung rada kidul kono wayangan dalange ya Dik Mansur. Ngono. Iki mau teko apa ora? Sing teko ki ramane sapa? Mbah Jegol. Nek Mbah Jegol iki karo ngawat-awati awake dhewe. Iya, Mak, iya. Ditepungke diteruske, Nduk. Kidule Mbak Dwi iki weton saka Kecamatan Balong. Kecamatan Balong. Iya, iki Mbak Marfuah. Mbak Marfuah. Asmane kok kaya suwolehah ngono ya, Pak. Iya iki sinden khusus pengajian. Bola bali nyindeni Mbah Sidik. Terus sing kidule meneh. Sing kuwi weton saka Kecamatan Bungkal. Asmane asmane Mbak Rani Puri Rahayu. Nambak Bungkal, Mak. Oh iya. Lah sing tengene meneh iki saka Kecamatan Sambit, Desa Gajah. Asmane sapa? Yen sing saka Gajah ki asmane Mbak Hani. Lah sing kene dhewe iki weton Kecamatan Jambon. Iki asmane Mbak Mike. Sindenmu kok komplit men kiblat papat. Ora ana sing kecicir. Ya menyatukan berbagai macam potensi kok, Mak. Dulure ana Sampung, ana Jambon, ana Sambit, ana Bungkal. Bu Marti mau Slaung. Wah jan. Kemput ya, Mak, sak Ponorogo ya, Nduk. Iya, Mak. Termasuk pengrawite iki ya komplit lho. Kok iso? Sing saka pojok lor kulon saka Kecamatan Sukorejo ki ana. Kuwi Mas Setiawan. Setiawan tiada tara. Malah kaya pelawak Yogya. Sing saka Kecamatan Kota ya ana. Kuwi Mas Rindra, sarjana seni. Mas Setiawan mau ya sarjana seni lho, Mak. Iya, rombongane dhewe kabeh. Pengrawite sarjana seni, dalange sarjana ekonomi lho. Ben pas le ngedup. Iya kuwi sang saka Kecamatan Kota, sing saka Kecamatan Pulung ya ana. Wiraswara sijine kuwi Mas Ilham Kukuh Hadiwibowo ki ya sarjana seni. Ngono. Ya, sing saka Kecamatan Sawo sing nyaron kuwi Mas Kusnanto. Ngono. Iya. Sing Kecamatan Sambit ana telu. Pak Minto, Pak Bejo karo Pak Heri. Heri saiki nganggo Pak. Iya no, kepala suku kok. Kepala suku Cokean. Iya rumangsaku tanggapane ora tau prei ya. Sing Kecamatan Bungkal ya akeh, kuwi sing nyiter karo sing nyaron sijine. Sing ngegong kuwi Karangpatian Balong. Sing ngegong kuwi Bulu Balong. Nek sing ngenong Karangpatian Balong, sing balung kae Dadapan Balong karo oh ya kota mau. Sijine sing nyaron kuwi saka Pandak. Pokoke komplit. Lah sing ngendang iki bintang tamu. Kok sing ngendang bintang tamu piye? Iki Mas Prabowo. Sarjana seni. Iki saiki ya dadi penduduk Ponorogo wisan. Wis to, Mas. Wis to, Mas. Maksudnya ki berdomisili di Ponorogo ngono lho, Cah. Kok rumangsaku aja dibully, iki lagi capek beliaunya. Lah ngopo? Wong lagi bali iki maghrib mau kok terus bablas munggah panggung ndak yon era piyayi super apa ya kuat tenagane. Ngono. Ya. Lah kuwi sing bedhug kuwi kuwi saka Kecamatan Slaung saka Nduri. Sing gender iki iki ya saka Nduri. Kecamatan Slaung, Mas Revi. Iki sih mahasiswa isi Surakarta. Nek sing ngendang jaipong, Mak. Ning sing ngendang jaipong iki kepala rombongan jaranan. Kok iso ya? Wah, jan ngedekne jaranan ning ngendi-ngendi kuwi kok. Sapa? Aksana. Kuwi isih siswa SMA 3 kelas 2. Ngono. Wah, Nganti gedine kok wis semono ya sik SMA. Pengendang kelas berat. Iya, ora dadi ngopo. Alus-alusan sik ya, Nduk. Iya, Mak, iya. Wah, nyuwun jineman rumiyin, Bu. Iki karo nenggo Mas Joklitik, Mas Jokluduk, Mbak Rina Aditama. Nah, monggo, Bu. Ngene iki nek ra Rendra ngono ora pas lho. Mangga. Matur nuwun, Bu. Bu Sumarti. Iya. Wah, jan iki mau baleni sing tak aturke mau mligi konjuk pepunden kula Bapak Ibnu Alfandi. Sok mbok menawa taun ngarep sik kersa ngenekke meneh. Kula usul mbok sekali-kali parade dalang muda Ponorogo. Ngono. Iya. Dalang muda Ponorogo ki nek diklumpuki nek 50 ngono luwih lho, Nduk. Apa ya coba to hitungen. Coba hitungen akeh tenan wiwit saka mepet kulon tekan mepet etan lor kidul. Kuwi saben kecamatan nek digoleki dalange ya dalang nom lho, 3 nganti tekan 5 ki ana. Ngono. Iya. Usia di bawah 30 tahun. Nek usia di atas 30 kuwi sak barane awake dhewe iki ora perlu dikatutke. Sing nom-nom ku ya mak dikatutke sak dosane. Kok malah dikatutke sak dosane. Ngono. Iya, iki karo ngenteni Mas Joklitik, Mas Jokluthuk. Iki lagi rehat nang transit nggo sawetara. Nah, iki nanjake sing asli Sampung. Weh. Mesem to wi? Wah iya. Jan rumangsaku lek ngerti eseme Duwi no kanca-kanca iki tok do bahagia. Tenan kok. Piyayi iki lek berdarah Sampung nek mesem ngono ketok nyenengke. Tegese iki Mas Alfandi, Pak Ibnu Multazam iki kan asli saka Sampung lho. Wah, piyayine iki nek gumujeng ngono ora pati nyuwara ning, Mbah. Sangat menarik. Ngono. Iya. Mbak Dwi. Dalem, Pak. Ayo karo dicandak mike. Nggih. Jan, ketok iki mau ya sangu pecel cedak beji. Mboten sangu niki wau. Kula Mboten. Nggih. Menika nyuwun gungan swanten panjenengan sih. Nah, Nggih. dilanggamke sik ya Mbak Dwi. Nggih. Ning bawa sik no, nek ora bawa sik ya ndak kurang kurang genep. Pripun? Berdiri. Mohon izin Pak Alfandi nggih. Nah, niki sindene diteke. Mohon izin Pak Alfandi nggih. Diserpeke Mas, diserpeke Mas. Le ngetaki aksa mau lho. Kentongane wau to. Iya kentongane. Nggih, ngono e ngambek lho. Lah tenan. Engko nek mutung mulih sik ndak ya malah Lah niku repot. ki saking semangate lho. Lah Bu nggih. Limbuk. Kaya dek ingi lho campur sari melu aku iki masa donga disrepeki Mataram lho karo aksa iki. Nggih, aksa niku. Nggih. Lah nggih ngoten niku. Jan rumah saku. Pengrawit iki nek sregep ngoten niku kok. Nggih. Jan. Mbak Dwi. Dalem. Pirunggan menika sowan wonten wilayah panjenengan. Nggih. Di Desa Tulung Kecamatan Sampung. Tulung iki nek ning Pageruke ndak ya mung celak. Celak nggih. Monggo niki kula caosi kamardikan. Bawane napa? Ya. Kita semayan karo Revi iki. Dereng semayan niki. Oh, nggih. Monggo. Sesideman mboten ana apa? Boleh, ndak apa-apa kok. Nggih. Nggih. Lah kula bingung kok nggian ngeten iki iki. Ning rak mboten curhat to niki? Mboten. Oh iya. Nyeritani cah-cah niku lho. Wah. Nyeritani pengalaman. Ndra, Rendra. Nggih, tintingane Mas Revi. Tenan iki. Iya toh. Nek ninting nggih semangat. Oh diaturi kok. Kabeh ditabuh. Nggih. Nggih, pangapunten lho Bapak Afandi. Nggih. Lah iki tak Aturi bapak niku nggih urung patut lho jane. Mas ngoten. Nggih, ngono ketoke malah iso nyumat dulur. Lah nggih nek bapak ngono kaya waduh ngono lho jane nggih. Jaraknya ki. Oh, beliaunya itu ya berarti kalau usia belum ada 30 itu masuk gen apa, Mbak Dewi? Gen Z. Gen Z. Wow, nggih nggih. Gen Z masuk Gen Z iki. Nggih. Yogane nggih Gen Z, sindene nggih. Nek yogane niku Gen Z. Oh. Nggih. Gen Z niku sing nyaron niku lho. Sing nyaron karo sing gendang jaipong niku. Ketambahan sing ngegong. Ditekoni BB niku kula BG. Kok BG body Gen Z. Aku ora melu lho, aku gak. Aku body gitar Spanyol. Nek ndelok kok sing adoh ngono lho kok ora trimo. Ngerti ora mak Spanyol ki apa? Separo nyolong. Wiwitane anderek sang pekik. Kaya ngene iki lho, swara ki lek weton sampung tenan jos. Cocok karo ingkang dikersake pepundhenku saka Poman Pulung Pak Kuncara kinten salam dumateng Bapak Ibnu Multazam. Sowan menyang kutha gedhe Swara kurang permana ning wasis ngungrum hangrungrum marang bendara tiah sulistya pijer ngincangake alis. Cengkoke berbeda. Nggih, munggah medun kados dalan nggen kula. Wes. Tiwas aku mikir liyane. Napa? Dalane. Ya kan nggen kula munggah mriku to. Nggih. Menika ugi sarjana seni. Wah, jan tenan. Gampangane Faisal kok buwening iki mang sajake. Ketoke dangang pikirane. Apa pas jatuh cinta no, Sal? Aku yo mbong genahke ya sapa ngerti usul Doni ngono lho maksude iki. Usul jatuh cintane ngono lho. Oh iya, jan rumangsaku. Wah.